Etungen Werkudara kae dadi satriyaning praja ingkang ora bisa piye ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ingkang ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan saka 5. Ning apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok. Ya ora, kae ya maringi apa-apa karo bapa gurune. Mula rasa kepenakmu dhewe. Pranatan 3 perkara ora mlebu kabeh. 1 pawiyatan saka 5 kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa ming plola ora dong. Ngono? Kuwi 1 angka 2. Pawiyatan saka 5 kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon terus sarupan kaya kowe iki sing arep nggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan saka 5 iki kudu duwe dhuwit. Ngono? Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mengingai-ingai. Piye. Hah? Gede-gedene kowe meng utang mrana mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk, kowe mati ngenes. Terus wis ora usah dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiyatan saka 5. Kabeh ora bakal iso kelakon, Lah wong anake Semar kok kowe kepengin gayo pawiyatan saka 5. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiyatan sing gratis-gratis kono. Sing ora bayar kono, sing ilmune mung ilmu. Maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiyatan saka 5, ngono. Kowe ora bakal iso bayar. Wis to. Petungen. Ibarate cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tange kelakone jebak wurunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki ora bakal kelakon. Kowe iki nek dadi wong bodho ya bodho wae ora usah dadak gayo dadi wong Srutinoning pasewakan busana sutra maneka warna sepak puspiteng udyana
samyang kandra sarwa rama renggeng manik narawata obro prabanya kang sumirat kuneng ingkang kacarita anenggih ing mapan wonten negari Ngastina sinten ingkang kamadyaning Datraya Praja Ngastina menika ta warnane Narendra Ngastina jejuluk Sanata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Sang Gurupati Risa juga lenggam madyaning dampar sineba Rekyana Patih Harya Sengguni datan kantun dah nyiwang Durna ya penemban Durna miwah kadang nata satreng tirta tinaraden Harya Kartomarma ingkang ngandhar mlabar sangganing ing samyang gantung sebo samyang rantu sabdaning nata ing Astina Prabu Duryudana dupi kapireng tengara bendhe menyamangungkung kajena Bisanata samedhar pangandikan kaduka manglo jiling pangandika sanata ing Astina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Astina Maha Prabu Duryudana Alam pijiling pangandika duharining ingsun Werkudara Obro prabanya kang sumirat
utamaning nata Budi bawalak sono lire berbudi kang mangkono lilol goweng Indriya Anggung genira paring dana Dewang Sumono mati luwih kono sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara paman Loso Jenar prayukakno angger lenggah madaning datul ya Brojeng Astina paman Patih Harya Sengguni kula non nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi kepatihan namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi dikunjuk nggih kula tampi dawuh sami-sami Bapak Durna Bapak Sukalima katuran karaharjan rawuh jengan dika wonten ing datul ya negari Astina Bapak Penemban Durna Astaka swara sila bertobo swalu kimbal semerante habela lha nuringke nger tansah pindah-pindah ing kawidaten ing sambi kala sawanipun ingkang Bapak Sukalima mangga widodane skala sawan kula namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapak kunjuk ngersa paduka anak Prabu Astina nger sampun kula tampi dawuh sami-sami Bapak Penemban Durna apa dene Dimas Kartomarma prayogakno nggih ngadhep ngarsanipun Kakang Allah dori sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi pun Kartomarma Kanjeng Koko Prabu wangsul dhateng ngarsanipun paman Loso Jenar tuwin Bapak Penemban Durna wonten ing madyaning pepanggihan dinten samangke kula boten badhe ngrembak babagan negari Astina miwah kula boten badhe ngrembak perkawis kula wangsa negari Astina menika ugi boten langkung-langkung rembak babakan kahanalindranipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana menika ugi boten namung ingkang badhe kula rembak madyaning negari Astina dinten samangke inggih menika babakan pawiyatan Sukalima Bapak Penemban Durna kula wonten maring adhawuh nggih panjenengan prisa dumados sing pawiyatan Sukalima tut nalika jengandika Bapak Penemban Durna hanampi siswa para Kurawa lan para Pandhawa minangka dados siswa ing Sukalima samangke sampun sami buntas kawruhipun sampun sami rampung anggenipun sami necep ngelmunipun Bapak Penemban Durna kathah piranganing Kurawa lan Pandhawa ingkang dados sarjana sujaning budi satemah menapa ing sampun paduka paringaken wujuding ilmu kinarya cagak tuwa ing negari Astina mila ingkang saking menika sepisan ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ing angka kalih kula badhe miterang kados pundi kawontenanipun pawiyatan Sukalima menapa inggih tasih lumampah kanthi rancak menapa wonten bab ingkang nedya paduka ngendikaken dhateng ing putra ing Astina Bapak Penemban Durna gandhap blaguduk selalu gembol semerante habela rumaos bompong raos sing manahipun ingkang Bapak ing Sukalima nggih jenyatanipun kula menika dados mahaguru wonten ing pawiyatan Sukalima nembe menika perkawis menika dipun rembak dening anak Prabu Duryudana menika tegesipun pun maduka anak Prabu menika ngatosaken dhateng kawontenanipun pawiyatan ing Sukalima inggih saking pangestu paduka anak Prabu ing Astina pawiyatan ing Sukalima dinten sakmangke tansah reja ngrembaka kathah para siswa ingkang sami kepingin dados cantrikipun ingkang Bapak ing Sukalima necep ngelmunipun ingkang Bapak ing Sukalima namung ewa semanten ugi kula cakaken pranatan ing sampun paduka dawuhaken dhateng Bapak ing Sukalima pranatan ing boten saged dipun terak dening sinten kemawon
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Pramanduna. Inggih, Ger. Pranatan ingkang angka sepisan. Siswa Sukalima ingkang badhe minangka dados cantrik ing Begawan Durna boten kenging langkung yasa ingkang sampun dipun tetepaken. Meniki angka sepisan. Angka kalih boten kenging kawula alit, langkung-langkung kawula alit ingkang boten nggadahi bondo donya tegesipun kawula ingkang mlarat. Menika boten kenging dados siswa Sukalima, boten kenging sinau wonten ing pawiyatan Sukalima. Menika boten dipun parengaken. Angka salajengipun inggih menika mboten nampi dhateng tiyang-tiyang ingkang nggadahi cacat raga. Tegesipun mboten jangkep akal budinipun, mboten jangkep raganipun. Menika mboten kenging mlebet wonten ing pertapan utawi pawiyatan Sukalima. Menika ugi sampun kula cakaken, Ger. Nyatanipun adan menika sampun kula serat wonten ing pranatan pawiyatan Sukalima. Ewadene tasih kathah ingkang sami kepengin necep ngelmunipun Begawan Durna. Inggih pun kumbayana menika. Inggih. Bapa Pramanduna ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nah, mongso sakala dinten samangke sampun anyaketi ambika. Inggih menika napa nggih Pak? Pendaftaran wonten. Pendaftaran pawiyatan ing Sukalima. Namung samangke ingkang dipun betahaken boten saged kejawi namung kinten-kinten wonten 50.000 siswa ing kedah madheg minangka cantrik Sukalima. Ewa semanten pranatan ingkang sampun paduka dawuhaken menika ugi boten badhe kula terjang, Ger. Kula tetep badhe mestuti dawuh paduka anak Prabu Duryudana menawi sampun paduka dawuhaken bilih pawiyatan menika namung kagem tiyang-tiyang ingkang nggadahi brana picis tuwin tiyang-tiyang ingkang nggadahi turas asing para her, para luhur, para priyayi, mboten kenging tiyang pidak pejaraan, wong loro saudon, telu saurupan, luwih-luwih wong kere. Kok ajeng sinau wonten ing pawiyatan Sukalima, sing nganggo bayar cengele apa? Mrika kula ngertos, milih saya menika tetep badhe kula caker menawi dados pranatan ing negari Ngastina menika, Nggih, anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakinawang sesangga Nalindra Mbekmarwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya Kutha reka kiri-kiri ro nanggono magawe gelari rawang-wang dereng ngantos paripesami Mbah Wacana Sang Penemban Durna ngandika kathah-kathah tinampi ingkang putra negeri Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kedatange wantun minggah madaning Gatraya menika ta warnane putranipun kula Semar Badranaya ingkang angka wragil kula Bagong nyerpepeh pindha sata metang anak karya cingak kang samya bulat
panjra ingkang buswitarum kasiring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo mawe raras renaning driya Liwang sumono aku. Oh iya, Ding. Liwang sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Bagong padha kanthi harja sapraptamu. Nuwun pahit aming panjenengan lantunan tabet. Tinebena ing ladune dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manusinuwun. Ya. Wilujeng ing sambi kala ingkang dadi sowan kula sanipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga memang bekti kula kunjung ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Tatumpa pangestuning sun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ingkang kasantosan. Ana kawan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Darapati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih, Darapati. Iya tak tampa Bagong. Oh, Bagong kowe Padararja, Bagong. Pangestunipun Penembahan Durna wilujeng bekti kula kunjung Penembahan. Oh iya tak tampa pangestumu. Pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon Penembahan. Lho, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niatku kula. Oh iya wis kok nek pancen kowe ndiat marang anak Prabu Duryudana gage, matura, apa sediamu lan apa kang dadi panjang kamu? Bagong, wonten timbalan. Ana wigati apa sowan apa saka karmu dhewe? Apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking pitajenganipun bapak ngutus kali kula babar pisan mboten nanging pancen menika niat kula piyambak. Iya, kowe darepe niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika nadan sampun sepuh. Ning kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula niku mesti diakali kalih Petro kalih Gareng. Wong salwangsa niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula. Wong salwangsa pembagian hasil niku kula mesti diapusi kalih Petro kalih Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere srana ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya niku kudune mboten ning dienggo jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentremaning bebrayanan agung. Bener Bagong. Nggih. Mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah. Mlebu sekolah menyang endi? Nang sekolah ana ning kamar mandi. Aja kaya ngono aku takon tenan. Nggih. Teng pawiyatan luhur. Nang pawiyatan luhur. Nggih. Lah, gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku? Raden Werkudara pikantuk banyu suci Perwitasari niku saking Penembahan Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penembahan Durna. Mula ora aneh nek Penembahan Durna niku didadoske Mahaguru.
Maha Guru wonten pawiyatan luhur Soka 5. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswa anyar enten ing pawiyatan luhur Soka 5. Kula mboten lumantar napa jenenge iki peraturan utawa pranatan kedah mendhet napa niku kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng sinuwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembagan kaliyan Begawan Durna. Kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Soka 5 kanthi jurusan antar pulau antar provinsi. Menika mila ingkang saking menika sinuwun seru sangat panyuwun kula kepareng samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenan wong kula niku blas ora duwe ngelmu babar blas. SD kula ditokke mergo kathoke gurune kula plotrokke. Nakal banget kula SD mbiyen. Iya. Tenan. Lah niki kula mboten gadahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pawiyatan luhur. Mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gablek, wong ora duwe brana picis. Mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa Sinum Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pawiyatan luhur Soka 5 dening Maha Guru kula nggih menika Begawan Durna sinuwun. Boduna wonten dawuh nggih. Ya ora sing manah kula monggo kula aturi paring pangandikan piyambak. Oh, lole kula nyuwun wekdal iki, Ger. Kula semanggaken. Durna ina panaling-alingane macaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing lole Bakong wonten dawuh penemban. Mula saiki tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Soka 5. Ya ngono apa ora? Nggih penemban. Kula pengen sinau. Kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu. Wong ora duwe ngelmu, wong ora kedunungan kepinteran niku mung dilorobke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jelek. Kula kepengin kedunungan ngelmu mula ning nggih niku kula niku wong sekeng wong ora duwe. Mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Soka 5. Ning nggih niku kula ora duwe napa-napa. Kula mung duwe niat, kula duwe krekat. Kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Soka 5. Kuwi apik, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji ya kuwi waton sregep sarta duwe krekat tenan krekat jroning ati. Nggone kepengin gayuh ngelmu kuwi sangu ing kebecik sangu lan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu. Oh, saiki ora mung cukup kuwi, Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh brana picis, butuh prabaya, butuh entuk sesulik, ngono. Ora mung sak kepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumahmu pawiyatan Soka 5 iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan Soka 5. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Nek kudu mbok pikir, aku minangka dadi Maha Guru ya bakal menehi ngelmu karo kowe. Ning ngelmuku iki ya ora ming tak wenehke tok. Ning ya kowe kudu menehi karo aku. Mergo pawiyatan Soka 5 iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ing minangka dadi srana pamulangan wujude ngelmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujude sing kudu dituku sarana dhuwit, ngono. Ora mung sampeyanmu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya? Pawiyatan Soka 5 kuwi ora gampang mlebu ning pawiyatan Soka 5, pawiyatan Soka 5 iki pawiyatan sing awet dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ngono. Ora sampeyanmu dhewe, kowe ngerti? Weton pawiyatan Soka 5 kuwi maragake etungan Werkudara kae dadi satriyaning praja ing ora bisa piye ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ing ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan Soka 5. Ning apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok. Ya ora, kae ya maringi apa-apa aruga poko gurune. Mula ora sak kepenakmu dhewe.
Pranatan 3 perkara ora mlebu kabeh. Siji, pawiatan Sukalima kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa ming plola-plola ora dong. Ngono? Kuwi siji, yang kaloro. Pawiatan Sukalima kuwi sekolahane utawa pawiataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi truning para piyayi iki kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon terus sarupan kaya kowe iki sing arep nggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiatan Sukalima iki kudu duwe dhuwit. Ngono? Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mengingai-ingai. Piye. Hah? Gede-gedene kowe meng utang mrono mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk kowe mati ngenes. Terus wis ora sandadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiatan Sukalima. Kabeh ora bakal iso kelakon. Lah ming anake Semar kok kowe kepengin gayo pawiatan Sukalima. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiatan sing gratis kono. Sing ora bayar kono, sing ilmune ming ilmu maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiatan Sukalima ngono. Kowe ora bakal iso bayar. Wis to. Petungan. Iki ibaratnya cecak nguntal tagak cebol kaya wulan wutong etung lintang tangi kelakone jebak wurunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki ora bakal kelakon. Kowe iki nut dadi wong bodho ya bodho wae ora sandadak gayo dadi wong. Menawi boten dipun ngatenaken ndak Bagong mriku tuman. Ora nyawang karo kahanane, ora nyawang karo githoke wong melarat, wong ora duwe. Lah kok arep nggayuh kok. Dadi siswa ning pawiatan Sukalima menika ibaratipun cecak nguntal tagak cebol kaya wulan wutong itung lintang tangi kelakone jepak wurunge. Kula kok rumangsa mesake ya karo Bagong. Niat niku jane ya kudu ditanggapi kanggo nganggona ati sing apik lho Kakang Mremban. Ampun ming sak kepenak sampean dhewe sampean le nyuwara ya wah upama niku Bagong niku wani karo sampean wis dijangka. Endok. Ya sampean senengane ngeyel kok. Nek Bagong wani karo sampean wis dijak gelut niku wau mergo sampean le nyuwara ya nyocok ati tenan. Kajenge ora dingono ning kondak mremen. Bagong ditampa mergo welas. Terus engko gareng ya sinau. Gareng sinau teng pawiatan Sukalima gareng ditampa mergo kula sampean welas. Terus mangkene gareng Bagong ditampa dadi siswa pawiatan Sukalima Petro ya melu. Wah, sekolahan ketekan Petro gareng Bagong apa kelakon sekolahan kok bedina gara-gara. Apa kelakon bedina sekolahan lagune ming mendem pedoan? Apa kelakon ming tembang kangen? Oh, kula ora gelem. Sekolahan iku dienggo medharke ngelmu kok ming dienggo podang kuning gundule atas. Samangke kados pundi? Sampun kajengipun nggih. Nek nganti Bagong meniki mboten trima. Mboten ajeng Bagong ora trima. Arep nggo garan piye apa? Arep nggo menang piye apa? Apa mung loro saudon telu sarupan iki arep ora trima. Upama arep ora trima karo Begawan Drona sing belani Begawan Drona wong pirang-pirang. Oh, nggih sampun. Nek ngoten, monggo dipatih tuwi dhateng pawiatan Sukalima. Monggo kula dherekaken bangsa Barong. Indahipun pun pawiatan Sukalima kula borongaken Bapak Menemban Drona. Oh, nggih nggih ngestaken dawuh.
Durna. Penyakit kok. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngias karo Bagong dume Bagong wong kere gedibal 17 wong elek nyala mripat. Kok napuk tangkemmu kowe? Bebles kanan. Ora wangun dienggo patulajan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu ki aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere ki ya duwe hak golek ilmu. Asu kowe. Penyakit. Lara. Munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit itu. Setan ratatanan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Tenjangi sisan kowe. Tanggep kowe Durna kowe. Penyakit ben. Ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ha iso cekel polisi aku nek jalane. Ngerusak traffic light. Kok ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ora duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ilmumu. Apa ya wong melarat kaya aku ki ra entuk gayuh ilmu. Kok le banget beda-bedake. Banget kok le beda-bedake. Lara atiku. Nek aku ora tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjang aku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ilmu tak tanggo minteri wong bodho, tak ngapusi wong bodho ora. Men tanggo sang uripku ki aja nganti diombak-ambek karo kahanan. Mbok ana wong sing digdaya mbantu karo Bagong, ana aku sambat gareng petuk. Menco apa padha petuke. Padha kocluke wis ora ana blas ora ana sing iso tak ndelke. Semar ya kok nek tak sambati, kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang-gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa mbok paring pepadang tumraping Bagong Dewa. Iki Bagong to? Weh. Iki nak Ndara wis anggene to? Iya. Lah ya sing apik. Ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok, empone wau. Lho. Ngajenono. Oh iya, Deng. Tak jebole saiki wis rusak kok. Wah. Menungso ra dadalan kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah kula nek crita kula niku ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Ngastina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi siswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wo ngono to? Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syarate wong mlebu pawiyatan Sukalima iki siji, wonge ora kliwat umur, loro, wonge ora kena melarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong melarat, wong ora duwe. Terus esuk nek aku butuh duit, butuh dienggo wewangunaning payatan Sukalima supaya ngrembaka, kabeh siswa dijaluki iuran, kowe arep bayar nganggo cengelmu ki kok ngoten niku. Lara atiku lho. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora ming Sukalima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ning kula berkaca-kaca le. Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Perwitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Rayang kabar. Kula maca teng harian Ngamarta. Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk
banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Perwitasari mung dadi jalaran. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae, semene isih ana dongeng liyane. Lah terus Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kuwi ora kok Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prik-prik geling Jemaring karo ingkang aran Bambange Kalaya. Tumuli nalika semono ditakoni karo Begawan Durna, yen to Kalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bektining Kalaya karo Begawan Durna, ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Kalaya, ali-ali ampal diwenehake. Ning ditugel drijine Kalaya tekaning pati diagem Bapa Janaka, mula drijine Bapa Janaka kae ana 6. Wah. 6. Iya. Wah. Lagi niki lho ngerti ceritane sampean. Kok salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jenthik kae temene drijine Kalaya ning wis dat nyawiji marang astaning Bapa Janaka. Oh, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna. Nanging kuwi akal licik ing Begawan Durna, mula aja banget kowe percaya marang pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus Bagong. Wah, untung urung mlebu aku. Untung urung ospek. Nang nganti wis ospek cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ning pawiyatan Kayangan. Munggah ning Kayangan. Kowe sinawa ning kono. Nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa-napa sing kula karepke, lho, nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik, nek nganggo tembung sing apik ora kena wong kok kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sak karepmu. Siap. Munggah teng Kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke pun lulus kula di napa? Diwudani. Wisuda. Oh, Nding. Diwisuda. Iya, heeh. Pun nggih nganten mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng monggo. Kula dherekaken Ndara wis asik iki. Narada tetali ketunya kaleweran oh kender mungging samudra laya oh awar kencang marudayang pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe iki lak kok dadi Bagong sawanane ing Kayuwangan
Nggih, Bu Kulon. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging mambek kula kunjuk Bu Kulon. Ya ya lun tampa. Pengistune nampanono ya Bagong. Kula pun dinggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Karo sapa kita? Niki kalih Ndara Wisanggeni. Lho, Wisanggeni uga sowan ning kayangan. Iya, Kek. Aku ingkang sowan ngaturke bakti kunjuk Kakek Narada. Ah ya lun tampa. Pangestu lun tampanono ya Wisanggeni. Ana apa, Bagong? Blaka suta cekaos mboten ajeng kula rembak mubeng minger sing mboten cetha ning niki langsung napa sing dadi poking wigatine. Ya. Kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Lho. Pawiyatan Kayuwangan Suralaya kuwi ing dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Wo ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita dudu turun dewa, kita dudu turun ning Bathara. Muduna ning jagat mengko mundak diusir dening para dewa. Iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa, Bagong. Kowe dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok? Jelas. Mergo sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar. Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos weteng kose. Kose aja njer kaya ngono. Ayo wangsulan. Kae Sang Hyang Esmargi. Ngawur. Ismaya. Cerita sing wis wantas semebar saen-saen dengan Jagatraya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak ndok. Ndok kuwi dadi 3 putra. Siji kulite dadi ya kuwi Teja Mantri. Terus kuningane dadi Ismaya. Terus kuningane dadi Manikmaya. Telu kuwi tandane. Telu kuwi sing iki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Wis. Sembrono ki ulun ki beda. Nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa tuh? Iya nanging sejatine kita ki ora ana sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa titik janono. Aku ngamuk nang kayangan. Nek tak tampa slamet kowe sak keluargamu. Wah, lah iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Ento ora. Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu nang pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagadiri Nata. Asa takon-takonan. Tak tampa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun, Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. Gene men guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Bathara Guru sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dik Manik. Iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya. Nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae mengko Mas Manik wis nerima kok. Walah isen. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kuwalat piye? Wah, iki lek ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, rugi lek ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kok sik ora tampa titen. Bagong sabar. Sabar.
kabar. Ulun tampa. Syukur, lah ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Ya, nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya mbuh ya kena mangan woing dami. Oh, siap. Kula mboten beto patmi. Woing dami. Oh, nggih, woing dami niku napa? Ya beras. Manaming pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke, ra masalah. Naming pelem-peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula. Iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincur saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko ya wis paripurna nggon kita sinau ning pawiyatan Suralaya, kita dikeparakake undur ning jagat ora mapapan sak suwene ning Suralaya. Nggih. Ngono ya, sago. Ing sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita yang bakal memulang ngelmu dasar-dasaring ngelmu ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka pawiyatan Suralaya kepiye carane ngoncatke nyawa. Iki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau ora wis kan ana kuwi kaya dinggo ben kowe iki madhep-madhep ndono wis geni piye Bagong kula dintersi nggih iya wis aja kuwatir tawat-tawati sasuwene kowe ngangsu kawruh mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku nggih kula mlebet wonten ing pawiyatan iya sing ati-ati ndak salah diabsen iya pun kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong nggih matur sembah nuwun kula. Lumampahing wanci kaya anut kedheping nitra nalika semanten wis dangu ki Lurah Bagong nggih necep ilmu wonten ing pawiyatan Suralaya kocap semebar wonten ing jagat wis purna nggih anecep ngelmu ning para Jawata ki Lurah Bagong satemah winisuda dening sangganing para dewa dadi horeg jagat sami danget ngumandhanging wisudane ki Lurah Bagong wau kocap Pate layang-layang kabar pundi-pundi sami ngabaraken nek Bagong pun purna nggih necep ngelmu malah sajae pawiyatanipun boten pawiyatan bahen-bahen lho pawiyatan kayiwangan Kakang Mremban lho wah ladi tolak ning pawiyatan Sukalima malah ditampa di pawiyatan kayiwangan mongko kuwi pawiyataning para Jawata pawiyataning para pinter pawiyataning para her-her ingkang pancen wah ngelmune ora iso diungkuli Depate. Lah pripun? Malah sajake Bagong kaya nyolok mata paningaling para-para ingkang sami lenggah wonten ing pawiyatan Sukalima Kakang Mremban. Oh wis ora pati dugamana. Aja nganti ana ingkang ngesorke kekuwataning Bagawan Durna. Aja nganti ana ingkang ngalahake marang kepinteраning Bagawan Durna minangka dadi mahaguru ning pawiyatan Sukalima. Keparang sampeyan Kurawa diketatape. Karang kadempel dibiyuki Bathang Saita Bagong golek dipateni. Oh nggih, monggo kula dherekaken Kakang Mremban. Silang
Paran pasulan pamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Didem madaning Karang Kadempel gegawangan wonten ing madoning Netra Kilurah Semar Badranaya amung citraning ingkang putra Kilurah Bagong angrantu dhateng sowan ingkang putra kocap dadak sakuling mangke dadya geger sangya para kawula sak Karang Kadempel sami alok yen to Kilurah Bagong wis kondur marang Karang Kadempel dadi goragapan penggaling Lurah Nayantaka anjele karo Risang Esmaya wau anakku wis bali Bagong Bapak Bapak kowe pancen Senopati ora mlebu malah kena tekdon tekno wae tekdon Bagong Mbak sandanganmu kok kaya ngono iki busana wisuda busana wisuda heeh aku wis diwisuda kanthi nilai ngemot kumlot nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan Kahyangan Pak aku saiki gelare ya Maha Guru Pak syukur Gareng Petruk iki dadi conto nadyan wong sekeng wong ora duwe ning waton duwe niat duwe tekad mergo tekad kuwi pok ing karep sawangen adimu wis duwe titel heeh aku wis S3 wah wah syukur SSN apa tuh Suseno sarjana seni weh syukur kuwi ora gampang kudu deskripsi Pak apa deskripsi nulis oke kuwi lho skripsi ora deskripsi wah kok petok skripsi Pak aku nulis tatanan baru dalam dunia pandemi Pak lolos aku entuk biji Pak aku duwe cita-cita Pak cita-citamu apa cita-citaku ora aku iki wis duwe titel iku ora sok sembrono Gong duwe titel iki ora kena lucu waduh anak ora usah titel wae aku ki wong sembrono ya ning pintere iki diketokke aku duwe cita-cita pengen bangun pawiyatan Karang Kadempel Pak Bapak mengestoni ya Mir tak pengestoni ora piye tak pengestoni matur sembah nuwun Pak iya ngokeh sing wong ora seneng gandeng kowe iki ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe gegayuhan pengen bangun pawiyatan Karang Kadempel contone wis ketok ngeglo sumebar aku dhewe krungu sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan kowe pengen mlebu ning pawiyatan ngendi Sukalima lah sing duwe Sukalima sajake ora seneng nek kowe arep bangun pawiyatan Karang Kadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan Sukalima mula terus sampyak awur-awur goleki karo kowe kepengin mateni karo kowe weh lah Dorna
utang loro nyaur loro utang wirang nyaur wirang Pak. Wah wis pripun Den kula dibantu. Mestine kowe bakal tak bantu ora usah kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi mahaguru mergo wis weton pawitan Kayuwangan. Aku ingin bakal bantu karo kowe Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning ngegungke karo akehing sata Kulawa. Maju. Aku manjing ning awakmu ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal tedas ditamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati mergo saka aku. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasa lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan saka 5, aku arep bangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan saka 5. Ora terus sampe ora. Bagong ki sebagai mahaguru pawiyatan Karang Kadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Woi jaluk iki. Kakang Penemban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukalima karo jenenging pawiyatan Karang Kadempel, nggih diundhake carane memulang ilmu sing pancen murakabi kanggo para siswa. Aja kok sampeyan nggunakake cara-carane wong ora bener. Kaduatos sing balung leting kulit niku nek cara kula ora gathuk ora mathuk. Ngeten Dik Patih. Nggih. Wangsul mawon Dik Patih. Monggo Kakang Penemban. Bagong piye? Pun kentas, Pak. Pun kula kandhani nek saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Syukur. Iki Bagong nganggo sandangan napa Semar? Anak kula pun diwisuda. Pun rampung nggene necep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayuwangan. Lho edan. Lah yen ngono aku melu mangayu Bagya. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Lah nek sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh kuwi. Apa kon pinter terus atene ora gayeng.
Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Ah nggih. Niki manut karo Sutradara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese enten kemawon mboten ngemongaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejaraan jalma wanan nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karang Kadempel mriki. Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih nengenaken ngelmuning tiyang gesang saha dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lair batos kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu agami. Niku sing ngajeng dilakoni dening anak kula Bagong. Werkudara piye? Sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk Prabu. Yen to pancen mengkono Bagong rungokno dawuh Nata Ndarawati. Tak pengestoni anakku sarujuk muga-muga ingkang pawujud pawiyatan Karang Kadempel. Matur sembah nuwun sinuwun. Kertas jalur kertas bening putih lho ngene trek cet. Ki catatan remi. Aku langsung ngurni ra iso kowe. Kertu ijo ya aku ndak iso ngurni kertu ijo. Aku jenenge bono, jeneng-jenenge lho tak ngerti. Aku ya biasa ijo. Ewangan kita. Aku iki kertu limo ya. Kertu ijo. Rapi kure ini di lebar ya. Di kertu limuran di rokemunan atasan itu dari Paul sini. Terus saya kok berapa 5.000 barang. Saya ini paling ya awet banget. Piye cepitan. Ngarane piye? Ora aku jarang ngerti. Sak 30-an iso karo bumi. Karo ben kae. Ben ben-benan. Iya, ngono iso. Aku sing ora iso kertu ijo kuwi. Karo poker iso aku. Poker aku ndak ngerti. Pokeran. Dia nek kosan iki lho ndelok bature main iki. Bature buri. Wis kok iya iso misuri barang. Remi jane padha ae ya. Remi ki iso anu ora koproan lho. Bel-belan nek atu titen. Ten areng oleh nek pepek lho, arek nek kabeh. Ceklane 6 tapi. Wong 6, wong iya wong 6 ya. Wong 4, wong 4. Wong 4 ceklane 6. Iya nek atu wong titen. Wong titen buang ki ora ditumpuk di depan buang. Iya ngarepe ora ditumpuk dadi siji. Mulai wong titen apal. Ora salah metu. Bel-bel ora ning wong oleh. Oh di dhuwit. Iya. Kelas nek dhek sing arep seri dibuang iki cekek. Iki nek enek sing buta ngono. Lek kopruan kuwi ki alah ya gedhe-gedhenan oleh. Ora seru kopruan. Kopruan ndak seru. Sing ngene bebel-bebelan iki. Kalimantan kok bisa keteruan. Satu. Rong
Nggih ngono. Akeh rumah kulon biyen bebel-bebelan ya. Ya. Alimari klothok karo domino witan nyemplung. Iya ben macet iki. Yo dapat munggah. Yo ora kok naik ya. Tengah wong iki nyemplung kale. Mangke mari. Panggu. Kita pakai yang itu, yang letter S yang oh gitu. Ning ndi? Letter S, ini pakai. Kuwi muatan itu ya, truk ya. Yang mau kita ini. Sampai itu kayak sekilo. Di sampai dia angkat. Ya, di sore, neng enggak bisa di atas. Ya mana mau batu. Itu jadi angkat mau batu. Ini konsep ini Pak. Kancaku ngrimpang. Sing durasi dawa paling ya. Viral ya YP. Sisa kok tau jenenge? Gendran. YP. Jadi ya sih. Satu tiga apa yang gitu kita. Iya itu ya menurut gue. Jadi pausi beda-beda yo gendon kabeh bojone iki. Ora ana sing digotong wong isih si wong kurung. Digotong sikile dhewe loro karo tangan. Iya. Kayak ning makadaman ngono wong sore. Lunyu dhewe. Iya. Kudu kuwi. Kudu kuwi. Bedon. Kuwi beda tak kelek omah. Sampe wis gini saya bangkok. Terus tak kelibatan lho ya. Sujud. Jeret celeke yo kuwi. Ini ya temen Parase poclok. Demi. Wes sarane jambung malah orang dia tuh piye? Ngiler. Malah brekat. Ah, ditolong. Nanti terus dia. Terus ngono kan. Hidayah kok Gusti Allah. Jadi hidayah Gusti Allah sarane ngene, yo jangkrik pangkat tak kene iki tingku 300 jane. Kan ngono, tak warasne. Nah ini orang tak kumpul. Asli digarap. Digarap, pancen digarap. Dia digarap ya. Nanti kerap ya lele-lele lho kerap. Iya kerap. Ya lagi limpang-limpang lho. Kerap. Berangkang itu. Cuma biar kan rongan ya. Kurang nasi yo. Jadi kan posisi kan jatah yang rame. Ini mesti yang yunjukin tayo bareng, kayak sahur bareng. Tapi ora apa-apa. Tapi ngerasa iki ngetal-ngetal Iya, kadang ngono kuwi. Kadang koyo wawan sapa? Wawan tuh. Iya. Yo ngomong wah ngono kuwi. Kilone ada dua. Kan harus mendem dua kan. Ngomong tapi mungkin. Sini gitu. Ini pregugan dulu. Lah yo kuwi lho rohku mang cek. Iya kuwi ge. Udah ama lemu kok. Ya kuwi lemu to. Lho. Wong awak Yo kuwi lho rohku mang. Awak bidune iki. Woi. Tapi enak sing sitok. Awak iki Iya rohku mang sing kuwi lho. awak bidune iki. Baru wis truk iki. Iya. Oh, sampe celeng kuwi. Ah iya bro. Untuk kuwi, sing murah mau piye ngono wong Kuwi mbok mari. Iya, jadi gendon kuwi. Iya kuwi lho rohku mang. Gusti Allah. Tapi enak wong nak tuwek kok. Wong maksudnya wong ora ngono kuwi. Wah. Jualan sini yo santai. Maka jaman ngono. Ora tak awak. Serang aku kok tidak di sini ya. Mesti sini. Lah
kaya Kiplek ndien meneng ngono ya ora ngadeg ngono terus Yo. heeh. Mangka ndak obah blas mbiyen. Iya, sudah ya mantan itu. Wis ya tau sih ya. Iya. Semua apa ya? Elek ya. Apa ini? Oh, tuh. Langsung biut ambruk tak sisene ning Sekakus ya mu teko esuk. Dudowo iki Gak kok semak. apa? Dudowo ki Arep tak bareng nyamu mah aku nyamar klek Ah, nyamar itu, Pak. Oh, ngomong iki. yang gole Tak ditane Kakus ya, kan nyai. Tim nyai ngono, tak sisih Kakus tuh. aman ya. Aman ini mau utang-utang lho. Anu, betul tuh kene. Betul apa? Ini apa nih? Ya, iya. Ini bener-bener nak mulai. Anu, enteni kok kayak depan itu ini ngerti. Kalau kamu ngono, Ya, gila nek ya ya. saya kan terus depan. Piye to? Yes. Jam 10. Wong gletek kok ngomah.
Iya kayak bajing ngelayap iya. Ngelayap. Ning di mana?
ning ndi? Sing iki godhong akasia iki. Sebenarnya anu foto anu ini ada di sebelah ini. Pereng. Dalam perempuan. Tak mesti. Mari itu kadang walek barang dulu. Aleh-aleh kata itu. Sudah belum. Sepele ngono iki. Tapi ngono. Lu coba lu kuibar tak jajal gila jajal celeng kayak der bana mana bukan ha. Nah, iki ketulung kuwi iki tapi ora iki. Bana. Kedelok. Telung dino ya. Ngeden kan? Telung 200 piro ya. Dino tak. Wah, ini standar ini. Teladan. Karena ini apa namanya? Ning 200 piro kan? 70. Barang iki culu iki pisan tok kowe oleh 3 juta pisan tok. Bilangan kuwi lawan sih. Yo ora kok sasine banyak. Iya, betul. Ini celeng dulu ya, dedel celeng ya. Tapi kayak gitu mah saya hard mana tuh? Belum. Oh, ada yang telur. Dengan suwita ini 70. Oh iya tentu. Tak mana dia. Belum. Satu belum. Kali. Demikian ini standar. Ya dong longgar tidak benar. Kehadiran nanti ke ini, benar. Itu kira oleh di mana? Tenang, awasan bedino. Kekuatan itu delok iki pemain kuwi yo 2 dino terakhir. Boleh mau sih boleh. Apa ada ya? Berarti DC ini. Anu bae. Acapi ini Mas. Aduh, cabai. Sudah capi lho. Kan. Iya lah. Suku loh. Mungkin, bener. Tidak ada yang ngomong mungkin.